Semangat lagi mangat ki mau. Oh iya ya. Muga iki engko entuk bayaran 150. Tukoke togel entuk. Waduh, bati. Terus medok nang. Kuwi lak kuwi sampean kok gek-gek Mas. Hah? Sampean kok. Aku ora tau tuku nomor. Lah. Jam 3 iku walik wae. Ora rezeki berarti. Lah ndodok ning sor kali niki tak tuku plompong ya metune ratu-ratu kok ndodok nang pinggir ratu pekok. Paito ora mutu. Mantene sekarang dan sampai akhir nanti. Amin. Jadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah, tresno kuwi saka ati, dadi ra nyawang bondo, ra nyawang rupa. Buktine tangga kowe ndak anak loro nomor 1 Nini, sing nomor 2 Nunu. Nini kaya mboke wayu rambuté lurus kae, lan Nunu iki kaya pake keriting semu ireng ngono. Ning nyatane anggere nek cah nom rono yang jam 10 kae itu gula iyo nunu elo lo. Apa iya Mas? Nunu elo. Ayu Nini, Nini itu resik. Padahal Ayu Nini, tapi sih gula nunu e. Nunu elo. Angger tak izin, lo, ya nunu elo aku nggak tahu. Oh no. Nunu ini malah apa Ayu? Nunu elo apa tuh Mas? Nunu elo Nini, heh. Iya tuh. Berarti wong loro kuwi kembar. Ora kakak ngaji. Yeah.
Matur nuwun. Iki loro sisan Noni karo Yoga ya.